Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali he Ali, sholli sholata sapa sira billaili ing dalem wektu bengi, walau ka hal bisatin lan senajan kaya saksuwine ngepuh wedhus. Fal musolli monggo utawi wong kang salat bilaili ing dalem wektu bengi iku ahsanun nasi luweh bagus-baguse manungsa, luweh apik-apike manungsa apane wajahan wajahi. Niki terus Kanjeng Nabi, he Ali, kowe kulinakno salat bengi senajan kaya dene wong ngepuh wedhus iki memerah susu kambing. Ate senajan mek sedilut. Peparibasan bar salat boten kuat wiritan, langsung cari malih boten napa-napa. Ning ora kitung rong rakaat, monggo dikulinake salat malam, qiyamul lail. Fal musolli bil laili ahsanun nasi wajhan. Tiyang sing kulino salat malam niku dadi bagus-baguse manungsa apane wajahe. Di wajahe niku insyaallah mangkeh glowing dhewe tanpa skincare. Jadi jenengan arep tuku skincare kok ora kuat, ora usah tuku. Lipen ra usah, wedak Viva sing glepung ngoten niku mawon. Oh ya nggih, ngoten niku. Pon apa Miraleba gayane ora usah sing aneh-aneh. Jenengan nak aneh-aneh iki aneh ning krana gawian. Niku cara ayune ayu gawian, boten glowing murni. Lah kok kepengin wajah glowing, ketinggal cara wong wadon ya ayu, sing lanang bagus, niku kulinake salat bengi. Insyaallah glowing, cerah. Disawang niku nyenengake, yakin niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Timbang awake dhewe wedakan kuwandel, wah, arep mangkat senam wis wedakan kuwandel, senam keringetan yo ledek kabeh ngoten lho. Ana sing putih, sing ireng, sing anu ngoten lho. Dempule yo ndledek kabeh to nggih kenang keringat. Ning nak kulino salat dalu qiyamul lail senajan namung kalih rakaat njur ditinggal sare meneh niku mboten napa-napa. Cara saene nak ajeng anu nggih tahajud tapi kudu sare riyin. Sing utama niku bare jam 12 dalu. Sing utama. Di separuh terakhir niku mulai bare jam 12 bengi tekan ngadepi subuh. Saged mboten ora kitung kalih rakaat. Nek sajake kok betah melek bar salat kok pengen wiritan werna-werna ya ditambahi wiritane. Di samping ganjarane kathah nggih niku mau fadilahe mangke saged ndadekke wajahe glowing cara bahasane ngoten. Bahasa glowing cantik natural. Bahasane cantik natural. Timbang ayu tapi dempulan. Karuan ayu sing natural ngoten niku. Mungkin nak wedake entek lipen entek ora kuat macak ya ketok asline ngoten lho. Ketok asline. Nak kulino salat malam niku ya asli ayu ngoten. Asli ayune dari asal wis ora usah tuku skincarean jenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ki ket biyen ngapunten. Urung tahu kula ketoke wedak bojone kula blas urung tahu. Itu kuwi paling sing biasa mboten sampe anu. Ngono awet sak awete pol. Sasen. Mungkin tuku kanggo 6 sasi ya terang. Dan seneng kula ya. Timbang jalak-jalak wedak ngoten yo. Wis pokok kon sing alami ngoten mawon. Utawi kan ngulinake dawahul wudu.
niku termasuk saged damel aura wajah niku bersinar. Iki wudu niku minangka nur. Jenengan nak ajeng ngaji ajeng napa kemawon niku saene wudu dhisik. Dadi ajeng ngaji teng majlisan niku sing boten batal, sing boten berhalangan niku sing sae gadah wudu. Sing sae gadah wudu. Menawi kok teng tengah-tengah batal, wudune batal, ya teko wudu malih. Ampun ditunda-tunda. Niku dadekke nur utawa cahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali, he Ali, idza kabbarta ing dalem nalikane takbir sapa sira li sholati krana arahe salat, fafarrij mongko benggangno sapa sira asabi'aka ing pira-pira driji sira, warfa lan ngangkato sapa sira yadaika ing tangan loro sira hadwa mangkibaika ing nginceri pundak loro sira. Jadi salat nalika takbir nak nggen kita bidayatul hidayah nika kan ngeten ngangkat astone niki drijine kira-kira sejajar kalih kuping niki nggih. Pucuke driji sejajar kuping utawa niki jempolane teng iwir-iwir ngandhap. Nah, pun posisi ngeten gek maca takbir. Jadi diangkat riyen. Nah, pun pas posisine gek Allahu Akbar nabi ngoten. Nah, ngoten boleh terus utawa tangane ya megar, tetep megar, mboten entuk mingkup. Megar terus madhep kiblat astane niku, telapake niki. Utawa sejajar dengan pundak loro niki. Makanya ngoten Allah, ngoten niku to nggih. Niku sing bener kabeh. Karena Kanjeng Nabi nggih nate nindakaken dua-duanya. Sing sejajar kuping yo bener, sing amane nggih bener. Ranten ngangkat tangan niku cara teng fikih niku termasuk sunnah. Mengangkat tangan niku sunnah dalam salat nalika takbir. Niku sunnah. Umpama jenengan langsung sedekap ngoten mawon niku nggih sah salat. Cuma kersane sunnah niku sempurna angsal sejajar kuping niki utawa sejajar pundak. Terserah ajeng milih sing pundi. Wa idza kabartalan ing dalem nalikane takbir sapa sira padok monggo nyelehno sapa sira yaminaka ing tangan tengen sira ala shimalika ing atase dhuwure tangan kiwa sira. Bertakbir tangan tengene nempel ning tangan kiwa. Terus nak kukur-kukur gatel utawa kanu niku sing digawe geplek gawe ngukur asta sing kiwa. Niku tangan kiwa sing damel ngukur. Jadi kathah sakjane kaifiyah salat niku pirang-pirang. Pirang-pirang terus kantun awake dhewe ajeng nderek sing pundi. Ala simalik tahta surratika ing ngisore puser sira. Nak teng mriki astane malah dokok ngisore udel posisine. Ngisore udel. Ning umume nak niki jarang dienggo. Nah, sing rada umum mun kula jenengan lampahe niku nggen bidayatul hidayah. Niku sak dhuwure udel kira-kira 4 jari. Lah ngoten to nggih. Dadi jentheke awake dhewe demekke udele. Jentheke demek udele terus kira-kira 4 jari ki ning ndi munggahe. Nah nggih posisi nak sedekep teng pas jari keempat niku.
Kira-kira ngoten. Ning sing dhuwur ngoten bismillahirrahmanirrahim. Yo ngoten to nggih. Jenengan lunga ning jaba-jaba kadang nyok nemoni wong sing aneh-aneh ngoten niku. Sing penting awake dhewe sing dilampahi niku sing weruh. Aku tau ngaji sing model ngene iki, ya niku mawon sing dilampahi. Dadi ampun tiru-tiru wong-wong sing ngoten lho. Ya mriko ki jane bener ning mriko kan ngerti dasare sing iki. Awake dhewe sing umum mawon sedakepe teng nginggile udel kira-kira 4 jari, kira-kira. Terus astane niku kan rada merengke ngiwa sithik, sakjane ngoten. Menceng kaya arep kretek-kretek ngoten niku. Wa idza raka'tal ing dalem nalikane rukuk sapa sira fadhok mongko nyelehna sapa sira ya gaeka ing tangan loro sira ala rubbatika ing ngatasi dengkul sira wa farrij lan benggang sapa sira baina asabi'ika ing dalem antarane pira-pira driji sira. Nak ruko amit jauh astane nikpat cek di astane niki nempel dengkul ngoten nggih pas dengkule niki lho telapak tangan niki nempel dengkul terus drijine dibenggang sing niki telapak tangan niki nempel dengkul drijine mbenggang. Boten ngisor dengkul, boten pas garis niki boten teng pupu. Dadi teng dengkul. Sing dengkul niki lho. Boten. Posisi tangan niki lurus. Boten ditekuk ngeten boten. Boten kemidunan, boten kendhuwuran. Mangke insyaallah niku mriki saged lurus. Saged lurus mangke. Karantan cara wong rukuk niku nak nderek fikih umpama pas posisi rukuk ngeten niku didokok papan mboten jlunggup maju mboten jengat mundur. Ukurane ngoten. Nek sing boyoke bekong riye. Nah iki sampun liya meneh ngono. Niku sing dibicara sing wong normal biasa lah. Dadi ngoten nggih, telapak tangane nempel dengkul, drijine dibegarke, dibenggang. Tangan lurus, niki posisi lurus mboten entuk ditekuk. Mboten teng pupu, mboten teng garis. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali he Ali. Asbir ngramyang no sapa sira bisubahi kelawan salat subuh. Ngramyang niki maksudnya ngeten. Subuhe kon mendekati meh tek wektune. Ki angsal ngoten niku. Dadi jenengan subuhan kok kawanen niku enteng dalile ya. Enten dalile. Dadi sing penting dereng telas wektune. Kula nate crita riyen. Mbah Yai kula niku riyen nate beberapa hari. Jadi pun awal waktu niku pun adzan pujian terus gawe ndres Quran niku ana sing entuk sak juz, ana sak juz punjul dereng diunggahi. Terus dereng enten kode kan ngunggahi saking dalem ya. Lah iki arep sumbangnya apa iki? Niku sampai langite wetan padang, tapi pegale dereng telas. Cara enteke iki umpama jam 5:15 ngoten umpami. Enteke wektu subuh jam 5:15. Niku jam 5 kek diunggahi. Kayak diunggahi. Nate ngoten beberapa hari ngoten ya. Lah, santri sing mboten paham, kuwi nate Mbah Yai dereng iki niku iki karek salat subuh parek salat duha iki malah ngomong ngoten niku. Kanten durung paham. Ngoten niku nggih angsal. Makane salat niku nak saged awal wektu nggih awal wektu sae. Mboten saged awal wektu krana bengi ya mantuk bar rewang bar pengajian kepengen asah-asah tekan jam 1 kek bali akhire subuhe kawanen sak tangi-tangine nggih teko salat ngoten mawon
Saiki jam 5 pinten menit nggih terus. Teng aplikasi kan enten. Ngomong setengah 6 lah, setengah 6 Pak. AED jam 5:15, jam 5:20 kok gek tangi. Niku ndang wudu, ndang salat. Ampun dikodhoki wah sesuk kowe tak salat tak wis tekan subuh meneh. Ampun. Lah umpama kok tangine pun jam 6, padahal setengah 6 wektune pun telas. Tangine kok jam 6, njur piye? Niate langsung qadha. Boten adaan diusolli fardhu subhi rakaataini qadhaan. Langsung qadhaan. Nah, adak niku kan wektune sing dereng telas niku ada lillahi ta'ala. Nek nak wektune pun entek, pun melebihi niku niate langsung qadhaan lillahi ta'ala. Di asfir bisubahi kon ngramyang-ngramyangne kelawan salat subuh. Wa sholilan salata sapa sira al maghriba ing maghrib ba'da ghaya bisyamsi ing dalem sawise surupe srengenge. Biqadri hal bisyatin kelawan kira-kira ngepuh wedhus. Dadi manjinge wektu maghrib ngak srengenge wis surup tenanan terus ditambahi sithik. Tambah sithik aja mepet tenan. Dadi umpama andane rada kebengen sithik malah sae. Dadi boten titit langsung diandani boten. Dadi rada dileti sak menit utawa 2 menit boten napa-napa malah. Kaya mriki wau kula iki teng geneng pun do pujian, tengah ngene urung adan. Ah ini seprapopo berarti yo eneng dadi, ngoten. Makane umpama tiyang niku kok paham eneng riri iki ora kagetan jane. Kabeh ning dalile oh sing ngono ki dasare iki. Nah sing awal ku dasare iki. Ngoten niku lho. Penak. Mboten gampang maido wong liya. Biasa sing gampang maido ki kadang ora reti utawa retine ger satu ilmu. Waning dianggep liya-liyane sing ora padha ndekne iku keliru. Ah mboten pareng. Ngoten niku mboten pareng. Wong Kanjeng Nabi ki pun dawuhake sok akhir zaman Islam niku terpecah 73 golongan. Ngoten to nggih. Niku mboten saged dihindari. 73 golongan kabeh niku ngaku ahli sunnah kabeh. Ngaku bener kabeh, liyane salah. Awake dhewe ngaku ahli sunnah. Nek sing bener ki wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Sing bener ni wallahu a'lam. Sing penting awake dhewe cara ajeng ibadah nderek guru-guru sing tekan Kanjeng Nabi. Niku jenenge sanad. Sanad itu nyambung ben guru iki ngajeni gurune tekan Kanjeng Nabi. Akhire cara ibadah niku ibarat pralon nyelang saking gendor nggon sumur bur kae tekan kene nak ora pedhot insyaallah ya banyune kono bening tekan kene ya nek pedhot nggone Pak Rumadi pedhot ning puskesmas tekan kene ya ora mili barang. Kok mili banyu kelenan saka niku wau. Ngoten to nggih. Senajan pralane cilik ora masalah. Sing penting aja medhot. Ora sampe medhot ning tengah dalan ada satu pralon sing terputus wonten mawon banyune ra tekan kene. Pentinge sanad ki ngoten niku. Ngaji nak nganggo sanad, insyaallah sing dilakoni dhewe aku ngene iki manut guruku. Oh, aku ki mbiyen gurune ya manut gurune meneh. Gurune kono manut gurune. Gurune manut guru-gurune tekan Kanjeng Nabi. Ngoten lho. Dadi insyaallah dhewe kok nglampahi napa-napa kok duwe guru, niku insyaallah ya tekan Kanjeng Nabi. Nah, makane kula nate matur cara belajar ki aja gur maca-maca tok ora ning gurune ampun. Nak maca dibrokne monggo. Quran ditafsiri kiambak niku aja kudu digurokke. Hadis diwaca kiambak difahami kiambak ampun. Niku jenenge medhot sak medhot pralon niku. Ora duwe sanad nyambung mriko. Nah bahayane ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Atur nak ngaji beto sanad umpama kok sok ning akhirat amaliyae kula jenengan kok disalahke karo malaikat.
niku saged protes. Oh, malaikat kula ngeten iki mbiyen manut gurune kula. Sapa gurumu? Nika si A. Lah sok si A ganti takoni. Ini urung dikethaki sok takok sik si A. Si A apa bener kaya muridmu? Nggih. Lho mbiyen nek salat mbok bare ngene-ngene. Nggih. Lah sampean kok iso ngono ki piye keliru? Lho kula ki nderek guru kula. Ngoten. Sok sing disalahke kok ketemu konangane ning ndi? Sing bocor ning ndi sok manune pralone iki. Lah kok ketemu ning akhirat. Anak iki belajar agama kok diangen-angen dhewe, digagapi dhewe. Niku khawatir dola wa adola. Nggon kitab tak malam Jumat niku ngaji oleh bapak-bapak. Alhamdulillah wingi nang wong 13. Awal-awale wong 3, wong 5, wong 7, wingi tambah 13. Wis nuwun pangestune muga-muga do istiqomah. Tekan jam 12 ngajine tak gesek dulu setengah jam ora. Jam 9 mulai setengah 10 rampung. Nek ngopi ngobrol ngalor ngidul tekan jam 1. Terus rame ya pokoke rame. Nah, cuma nak ngeten pun sepuh niku ngajine mboten kudu lewat ngeten iki. Kadang mudengi nek wis bar ngaji tutup do ngopi bareng lan niku gak do mudeng malah. Karo cerita. Pak kalau nyok ngeten-ngeten nak butuh. Niku malah dadi kelingan terus. Ya eneng sing nalika ngaos ngeten iki pun mudeng, ngoten niku enten. Bareng ngaji guyonan karo kancane gendalili kancane ngoten niku enten. Guyokake enak bapak-bapak. Ya sementing niate kula piyambak nggih niat belajar bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono asfari bisubahi salat subuh ramyang-ramyang terus salat maghrib rada dipunjuli sithik ngoten mau majeng wektune rada diunggahi. Niku fa inna dzalika min fisolil anbiya'i setengah saking pakertine para nabi. Para nabi niku nggih salate mboten kudu ning awal wektu kabeh. Sing saged awal wektu nggih monggo ning awal wektu. Awake dhewe kok sek ning sawah lali keturun krungu adzan lho kok wis dhuwur yakin sak banter-banter nek mlayu ora nyandak melu jamaah ning masjid. Gitu nggih. Ya sak nyandake sing penting wayahe salat ngoten. Wong wektu nggih. Pripun? Mpun. Cuma saene nak tasih enten adzan sing cedhak paling cedhak oleh griyane niku kan ngentosi adzane riyen. Nggih. Dadi nak mireng adzan awake dhewe kan jawab adzane. Sampai rampung mangke nak pun rampung kek salat ngoten. Sing utami nate to diterangake nak tiyang putri, piantun setri niku saene salat jamaah niku teng griya. Salat imam niku teng griya Pak. Saene ngoten. Saene. Jamaah teng omah karo garwane tambah apik. Ning omah ra dibolone, pengen jamaah wis melu ning musala ora apa-apa. Sing penting ulama melarang kan ngeten. Yang dikhawatirkan ketika keluar dari rumah ning tempat umum, ning masjid umum pun ndadekke fitnah. Nak sekiranya kok mboten ndadekke fitnah ya boleh. Dadi ampun terlalu kaku. Gampang sakjane beragama jeneng ibadah niku gampil. Sing penting niate ditata. Nek mangkat teng masjid sing cek nom-nom kok semang diandan, macak pelipis, pedak kandel, lipenan, terus nggawa lensa, nggawa hidup sing bawane ngoten nika. Minyake sing wangi, kek wedok nom, sek bujangan sisan. Niku nggih dosane lah ngoten niku. Mboten pareng. Karena potensi ndadekke fitnah. Ku sing nom-noman ki mesti ora ndang mlebu ning masjid, ngenteni ning ngarepan. Swit-swit aja ngoten. Bahayane ngoten. Niku potensi dados fitnah. Dene mboten dadi fitnah, ya mboten napa-napa. Nderek jamaah teng musala, teng masjid. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Ali Ali alaikana tepono sapa sira bi sholatil jamaati kelawan salat berjamaah. Saged ya kon salat berjamaah. Saged ing masjid yang setri nggih saene teng dalem, saged teng dalem nggih ing daleme kalih garbane, kalih putrane, sinten sing sak omah teng mriku. Sing penting berjamaah. Kok sing lari-lari sonten niku nggih kula latih. Kersane nak sonten salat asar kiri-kiri. Dadi sadurunge wangsul sing setengah 3 niku insyaallah teng mriki do jamaah salat riyin. Dadi sing putra-putri ngaos teng mriki sonten sing cewek manggetane rukoh. Nak dereng duwe ya ditunggaske. Kadang nggawa rukohe Mbak Dayah niku ya kudunge tok niku nggo kejungkel-jungkel wonten niku padahal cah cilik nggih. Nggo kudunge wonten niku tok. Ya senajan do gojek, jenengan nak sumerep teng mriki ya do gojek, do sonteng-sontengan, do idak-idakan sikil ning ya luweh. Krana ya durung kepatrapan wajib. Sing penting dididik dhisik, mulai awal niku sebenarnya dilatih. Nggih, sing setengah 3 kali sing bareng asar ampun do dugi tak kon nderek ya. Biasa kan rambutnya jam sekawan gangsal menit. Pemenah niki dhewean becek iki mbah niki, rada suwe mesti. Sing setengah 3 ki lare 3 dosa sakniki. Lare 3 dosa umpame iki. Normale bocah-bocah ngoten niku. Niku paling enggak kurang lebih 5 menit lah. Bocah setunggal itu normale marahi jane 5 menit maju ngadepe ngoten lho. Oh engko sing iki kurang bener ngene ngoten. Digawe normal ngoten kurang lebih 4 sampai 5 menit. Lah nek sak jam guru entuk cah 12 to nggih. Padahal cah 30. Nek cah 30 iki gawe wektu sak jam 2 menitan kudu rampung. Yo enek sing 7 menit yo enek, ngoten. Lah ngoten niku nek keterak cah sing 10 menit garang ngoten niku. Niku anu jenenge bocah nggih kadang diwarai iki sing didelok iki kancane akeh. Sik aku tani ya ngoten niku. Mboten fokus. Dadi weruh huruf padha, jejer padha niku munine iso beda. Krana mboten fokus. Jenenge bocah selak pengen dolanan. Ning nggih tetep wayahe ngaji nggih kula warai dhisik. Nak sajake mboten nutut, kadang sing urung diwarai tak kon melu salat riyin, mangke tak kon bareng sing bareng asar. Kadang yo iki anakku ket setengah 3 kok tekan jam 5 urung bali, berarti mau urung kedungan jatah warah terus digabungke karo cah sing sore. Sing sore rada sithik ning yo kuwi super. Padha dolanan, do gojek. Iki winganane gawe tarik tambang. Mesin ki mencelat kan cagak mriku ndeknane. Dua ngoten lho. Gluduk-gluduk ya kena ngantem, rusakno kena dandane. Ini nak ngantem gathuke niku lho. Nggih to nggih. Ngaji dinengke wae, anak wong sing mboten paham ngoten niku. Lah nek kula ki ngelikke bocah niku. Tak eleke meneng pas kula meneng melu anu meneh. Bocah ki teko luweh ngoten mau. Gojek yo gen sing penting mboten bahayani. Nek sajake dolanane pentung-pentungan nggawa peso tenan yo. Pesone jaluk tak ganti tenan yo nggawa kayu wae. Engko nek ana sing nangis malah meneng. Sapa-sapa sing nakali mau aku ngoten malah aman. Nek bocah ngatone sesuk kumpul meneh, koncoan meneh ngoten. Mboten dendam-dendaman nek bocah. Jadi sing setengah 3 sowan. Kula nek sing mangkat sithik malah seneng. Gelis rampung 31 ya, 31 niku sing setunggal mboten nate aktif arang-arang. Arang-arang aktif. Setengah 3 tekan setengah 3 kudu dugi, mangke sik do jajan sik do anu yo gen. Kadang tak celuki bunga-bunga mboten teko nggo speaker niku lho ya. Reng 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 waktunya ngaji ngoten akeh demoro ya. Yesus, obat kaya bocah yo ngoten niku. Ning yo gen. Kula bocah-bocah do gelem ngaji ki melu seneng. Melu seneng. Sing penting putra-putri nek wayahe ngaji dielekake ngono. Jenengan nggih kudu telaten ngelekake. Yuk. Jam setengah 3 wayahe ngaji nang adus. Jam 2 wayahe ngaji nang adus e. Telaten ngoten insyaallah ku bocah-bocah yo gatekake. Jadi kula ajeng damel program-program itu dereng saged jalan. Bocah kan campur mulai kelas 2, 3 tekan kelas
SD, enten sing kelas 5 SD sing paling dhuwur sing sonten. Nah niku arep sing diwarai bareng-bareng ngeten iki ya ana sing santri anyar, santri lawas, diwarai siji-siji yang ngentekke wektu ngoten niku wae. Wong loro kadang ya niku nyok jam 4 unduh, iki sesuk dhewean. Ya mbah kok carane piye kan sing penting diwarai. Sing dalu 24 bar magrib gerang-gerang kaya ora diteres wangel tenan. Pembalik kaya bocah meneh. Wis jan sip kok sing dalu niku. Lho saestu nak kala-kala nak tak puterke tak kirim teng grup anune kula. Mana sing TikTokan dikandhani nggih kula ngandhani meneng anteng tak tinggal metu ning jaba njupuk wedan gawe wedang. Terus do TikTokan ngene-ngene ngono kan. Mbok nek gedhe-gedhe nang cagak ngarep niku ki. Padahal gek wis meneng lek kandhane niku. Tinggal metu gawe kopi niku. Wis TikTokan meneh. Arep dilarang gawa HP, kok nak bali gasik, ngebel wong tuane ya repot niku. Saiki jamane terus jaman HP, yo gen gawa HP. Ning nak wayah ngaji, HP diseleh sithik karepe kula ngoten. Jadi sing arep metu mondok-mondok ya rekane kok tak kei dasaran riyin, apa enten waktu 2 bulan atau 3 bulan iki ben duwe dasaran. Iki dereng saged. Apa meneh iki ditinggal ngeten iki mangke kok cuma sing lanang-lanang tak kan ngewangi, Pak Rohmadi, Samsul, Pak Bakir tak kon ngewangi ya. Ya bocah ya akeh, saya akeh tak galaki. Ngapunten nak sing bengi, kula pancen galaki nemen. Mang takoni kadang mungkin nyok do laporan ya. Putra-putri jenengan sing nderek ngaos dalu nyok do laporan. Yo eneng sing ibuke critane kula nggih enten, bapake nyok cerita wonten niku enten. Bareng ngaji aku disini Pak Salim wae. Lho ngopo? Do gojek ya ya. Yo ken ancen tak kon nuthuk sisan malah ngenten sing ngoten nggih enten. Enten sing tak tuthuk, tak cengkiwing, tak larak, tak kon wangsul. Kondo bapake tak enteni kene bapakmu nek ora trimo, kula ngoten nggih. Karep kula ben kapok arep pindah kono ya monggo, karepe ngono. Ya sesuk ya mangkat meneh. Tenan niku, enten sing tak tokke iki ya mangkat meneh, mlebu meneh. Dadi sing dalu niku mboten berkurang malah tambah bocah. Wis digawe galak padahal. Berarti ya cara bocah iki isih senajan napa nggih? Dadi manungsa ngeten nak awake dhewe melihat hanya di satu sisi. Nyawang eleke tok, ya kok enggak mangke. Ning kalau melihat sisi yang lain, bocah iki bener diseneni, diketaki, tak antem asbak, tak antem anu, kok bener aja gelem mangkat. Oh berarti ijeh duwe ati sing apik, aku pengen iso, aku pengen ngaji ki ngono. Itu tetep badai wae. Senajan kene muring-muring ya ora kapok. Kok kadang karo bayu karo wah, ya ngoten enten iki ya. Gegeten kula ini anggean. Kowe nek mentang-mentang ngono nggih. Bayu ya ngoten. Wis bocah-bocah. Ning ya luweh. Sing penting iki ora didongake. Senajan koyo apa insyaallah aku tak berusaha tak dongake apik. Saiki sak angel muga-muga sok gedene. Gedene ora sok tuwane, ngoten mawon. Nek ngaji kok kula ki mutunge gur ngeten, mutunge gur niat didik. Gajal didike cara alus, cara kasar, secara lesan. Niku tak gedor-gedor iki kula sing jebolke niku. Piye iso anteng ora aja nggih ngoten apa. Gregeten kula niku. Dadi mboten tak kenake bocah ya, tak kenake niku nak gedor. Ya mau anteng ngoten ya. Nak pun cara ngoten tak hukum, tak kon nguras kamar mandi. Kamar mandi tak uculi sing gawe ngoras niku, tak kon ngisi ning nggawa ember ning kali podi. Makane nate jeduke wakeh niku to nggih cethole. Krana juduk ning anu kali podi. Tak asatke wonten mangke cah papat cah 6 kono ngangsu ning kali podi yo. Muga kowe mas semangat, asik kurang ngaji, malah do ngoten. Iki riye cah iki ngono. Asik ning bare niku ya kula mboten tega, tak gaweke mie. Tak jajake, lho tenan nak mboten percaya mang takon bocah-bocah. Tak hukum yo mesake lho ya, ana sing kesandung sikile geten wae.
Wah, besok dukung nang bae, Mas. Yo ngoten bareng iki. Wah, iki sing salah aku apa sapa? Iki sampeyan ngoten kula niku. Malah penak, Pak. Sing dihukum malah digaweke mie. Sing ora dihukum ki meri. Aku dihukum ki nak ngono sesuk malah ngoten, Pak. Walah, wis. Iki bocah yo ngoten niku. Suka dukane iki ngoten niku. Nek sing pas blas urane sing teko nelongso ngoten. Tenan, nelongso. Ora nang pengumuman libur, mriki ora nang acara apa-apa ngoten niku. Niku ora nang bocah ketok piye no biasa nyok ana tak seneni kok ora. Niku nelongso rasane. Senajan do teko nek do sementing wis gelem akad mawon lah intine bocah sakniki. Digawe kaya wong biyen nggih pun angel. Pun setengah 8 bonjol, nggih muga-muga enten hikmah barokah lan manfaatipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.